Os. So. Nah, Solo tuh. Wer nek Solo tuh. Ya kok malah gelunjur iki piye iki? Loh. Solo tuh. Loh. Oh, gelo kok jarang aja. Nah, dicontoni. Ah. Wah. Assalamualaikum.
Kakak siji ae aja. Loro. Hah? Lha napa kok loro? Hah? Aku angger ros ndene. Ndi mike? Piye? Ki ora nek kabel ndok, lek kabel. Yo, ngene. Amin, kowe kebaten guru tenan ta sampe. Kok iso? Iki lho miken do. Oh alah. Kok iso? Yo ngene lho, Do. Hai. Wes niku nae. Tak cukuke dhewe. Iki dicepno kono. Lek kira mbok teko yo ora muni kok. Iso apa ora? Apa? Dadan mik lek. Servis mik. Iki dincepno kene lho. Halo. Gene. Nyapa? Lho wong aku omongane kene suarane kono-kono. Ya Allah, Nduk. Kuwi patrasane sing ning kono. Sone sing ning kono lho. Cek no. Oh. Sak, aja cek-cek lambe enom. Ambune lho. Kangkung. Enggak. Aneh. Alo. Iya. Alah. Seo. Apa? Ayo. Pak Yarsel nyantol. Sik. Iya. Meneng. Wow. Piye? Oh, ini tenang yo. Oh, itu. Wah, yo. Iya, terus. Nenek. Iya, nenek. Wong kok Sing lono kok. piye? Sakniki tangklet. Niki acarane nopo? Acaranya apa tadi? Lho, saya ndok ngenteni tulisan lewat lho acaranya apa? Support B. Support B. Terus. Piye, Bos? Ndi sing nyeluk, Mang? Sing di. Sing nyeluk sing ndi? Ya yo. Sing ndi? Wah, sing iki sing nyeluk. Sing ndi? Mbak. Heh? Dioglek. Iki jaranan ora motor kok dioglek. Pak. Sakniki niki tangklet dateng Wiraswara riyin. Pak niki acarane nopo, Pak? Anu, Ngedok pucuk manuk ngono. gas desa. Nah, Tok li. ngedok cucuk. Heh. Oh, sik ngomong sitok-sitok. Pripun Pak No? Ngedok cucuk. Ngutok cucuk. Ketoke. Lah, kuwi bener. Mik endi kok? Lali ndak ora kulino ceklan mik. Ki ngono acarane Apa? cing linat. Apa beda? Kalah cenginat. Enggak. Apa? Acaranipun ki sunatan khitan. Sik, Nduk, iki lho Nduk, apa jare? Apa? Jika. Lho ala Mas iki Dika. Mas. Tak ya, iki acarane sunatan Ananda sinten, Mak? Sing disunatno Dika iki. Dika ndi wong? Lah aku yo ngono krungu. Andika Saputra. Sik, Nduk, sik. Apa? Omongan yo omongan. Apa? Apa lambe klet iroku ra rambune kok. Iki acarane hitanane Mas Dika. Mas Dika. Lah aku krungu-krungu Mas Dika iki biyen yo. Lah ora biyen yo. Ya ora Iki biyen. ngono yo pengganom. Pengganom. Kondang antar provinsi.
Bos. Sik lho, Mas Dika mang piye Mas Dika? Nggih Mas Dika, mbok Mas Dika dipadosi riyen. Niki kan ki acarane Mas Dika. Mas Dika kan penggawa nang kono. Sik lah Mas Dika ndi Mas Dika? Dik, dik. Dik, Kalau wonge. Dik. Parani ndo. sing ndi? Kae lho. Aku ki gak roh. Kae lho nginceng ngene kae. Sing ndi? Dik, Mas Dika. Alah. Monggo Mas Dika. Mriki. Walah. Bocah yo matoe ra umum iki. Walah. Tes. Sik Mas Dika ngadeg. Monggo. Enak kok. Oke, ndang madhep syuting. Gambare men ketok kok. Ndorono. Lah. Sik. Kowe mbiyen ganong. Kowe tukang ganong to? Nek entuk saweran iki seneng yo. Ya, saiki iki kok kajatem. Oh. Ki mbiyen iki tukang ganong. Yo kok nek itu saweran ki seneng. Mie kayak mie. Lha iki cara mono piye? Iku digawa. Mas Dika kon ganong. Iya. Awake dhewe terus. Terus apa? Ya peganong umume piye kok? Iya. Piye? Ya wis diganong sik, ndo diganong sik. Diganong sik. Nyah. Cokot. Iki lho, Ndo. Iku kutah. Kok iso? Ayo ya.
Yos. Yos. Yos.